Gawe kupat tahu ala nyong. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Ceritane nyong kayak gawe kupat tahu ala nyong nganggo bahan sak anane sing nang ngomah. Pertama-tama nengonken nyong tak gawe kupate dingin. Dikarenakan nyong ora duwe janur, kupate nengonken nyong tak nganggo godhong gedang klothok wae, diisi beras separo wae soalnya kan engko melar. Diisi kabeh ndang ngasih rampung, basa wis rampung tak lanjutake karo tak tata nengon soblok. Nengon kene tak tata dingin soalnya nek disale banyu dingin kayak engko angel areng nata, basa natane wis rampung terus tak tambahi karo banyu. Dipastikan banyune sing kebek ndang nganti kelelep kabeh, mbasa wis kebek kaya ngono kuwi terus tak lanjutake karo digodhog. Karo tak nyambi goreng tahune neon kene nganggo tahu putih diirisi dadu digoreng ndang nganti berkulit. Nek togene iki wis diberubusi karo mae, setengah perjalanan ki kupate tak tiliki kok banyune seradan asa, tak tambahi meneng cekene matenge tanek. Nah ki tahune mateng wae langsung wae tak entasi. Singkat cerita setelah beberapa jam godhog kupate neon kene tak rasa kayak wis mateng langsung wae tak entasi kabeh. Tak tos ningon seteng cekene gelis tuntas gelis adem. Nek sambel iki wis tak jerake barang. Singkat cerita ki kupate wis adem langsung wae tak gawe. Kupate ke ujare nyong teksture ke ora atos banget tapi ya ora jemek, ya pas ngono iki lho. Ujare nyong barang ke egen enak nganggo godhong gedang timbane nganggo janur. Tak tambahi toge karo tahune barang terus disiram nganggo sambel kacange. Sambel kacang iki nganggo sing winginan nyong gawe kae. Rasane ki pedes gurih legine ki wis mantep. Kencure barang kerasa. Ujare nyong ya wis cocok ningon ilate nyong. Tak tambahi brambang goreng terus karo keropok barang. Gawe kari kapada sing seneng karo kecap ya ditambahi karo kecap. Nah ki wis dadi nyong tak nyicipi dingin ya. Ya wis ya nyong tak pamit tak pareng.